Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus budi anak-anakku kabare dina iki sing mestine iji waya corona. Muga-muga sampeyan lan keluarga dipun paringi sehat kabeh. Amin. Mulai bulan Januari iki sementara diparingi pelajaran melalui daring. Dan saat ini Ustazah badhe nerangaken pelajaran pertama wonten ing basa Jawa. Inggih punika tentang kembang pocong. Mestine tembung Macapat itu ana 11 ing antarane kembang pocong. Lah sakniki Ustazah nerangno tentang kembang pocong. Sing kudu digatekake ana kembang pocong iku ana 3. Siji diarani guru gotra utawa larik. Sakmene iki lho sing jenenge larik. Lho, iki sak larik. Nggih. Sapodo iku padha karo sak gaet kabeh iki. Sing nomor 2, guru wilangan iku akeh wondo utawa suku kata. Piye? Bapak, iki siji suku kata bapak, pocong, nane ing tanah kudus. Niku guru wilangane akeh 12. Terus iki guru. Nggih, akeh 12. Terus iki pinter nyimpen toya. Niku berarti akeh 6. Monggo tumpakane jalmi niku 8. Nggih. Gigir menjul suku panjang bulu dawa niku 12. Nah, niki lho sing diarani guru wilangan. Sing nomor 3, guru lagu yaiku swara ing akhir larik urine apa. Niki ing tanah kudus iki lho. Dadi larik sing siji niku U. Larik sing kalih niku A. Larik sing ping 3 niku I. Larik sing ping 4 niku A. Lah iki lho sing diarani kembang pocong kudu digoleki guru gotrane pira, guru wilangane pira, guru lagune iku piye. Dadi kembang pocong iki bedheane iku utawa batangane iku kewan unta. Kewan unta. Sing uripe ana ing tanah Mekah kono. Iki napa? Tanah kudus iku tanah suci Mekah. Toya niku air, banyu. Jalmi niku menungso manusia. Nggih. Terus niki gigir merenjul, sing menggir kuwi ana loro apa jenenge? Mendhuwur-mendhuwur niku gigir merenjul. Suku panjang sikile dawa, gulune dawa. Dadi iki bedhekane kewan. Iku keterangane mangke sampeyan saged nyatet sing sampun catetaken di saking kali Ustazah. Sekian keterangan Ustazah, semoga dapat dimengerti dan anak-anak mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.